Kalau bisa pilih nabi itu, bolehlah kamu tengah ya. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya, jangan tutup. Bismillahirrahmanirrahim. Masa mulai barusan tengah ayat. Ini fakotil. Walau lapan dua umpama ora ana fadhile Allah Taala ali sing ngatur sira kabeh lan kuwat. Yektine anu sira kabeh setan ing setan. Illa qalilan kecuali itu. Faqatil fi sabilillah la tukallafu illa nafsaka wa kharrijul mu'min. Faqatil moko berjuang sira Muhammad perang. Fi sabilillah ing dalam dalane Allah Taala. La tukallafu ora den pergi sira, ora den peksa sira. Illa nafsaka kecuali ing awak dhewe ira. La tukallafu ora den peksa sira ila nafsaka kecuali awak dhewe ira. Tafsirane fala tahtamma mongko aja susah sira. Fala tahtamma mongko susah sira kita khulufi sebab takhulufe sahabat takhulufe wong akeh munafikin. Angka sing sira. Al makna uti maknane iku ngene qatil walau wahda. Qatil perang sira walau wahda senajan to ijen ira. Qatil perang sira walau wahda senajan to ijen ira. Fa inna kamu wa satamni sira mau ujun iku den janjekno binasi lawan den dulu. Wa kharridil mu'minin. Wa kharrid lan ngekei semangat sira al mukminin ing sira wong sing iman. Wa kharrid lan ngekei semangat sira al mukminin ing sira wong sing iman. Atawu ayakufa ba'sal ladzina kafaru wa huwa asaddu ba'sa wa asaddu tankila. Wa kharrid lan ngekei semangat sira al mukminin ing sira wong sing iman. Ayat hafihim alal kitab tegese ngekei semangat sira ing al mukminin alal kitab ing atase perang. Waroh hibrum lan ngekei seneng sira ing mukmin ing dalam kitab. Asa menawa-menawa sapa Allah Taala iku ayat kufa yen to ngekang sapa Allah Taala. Iku piye? Ba'sal ladina kafaru ing siksane wong-wong sing kafir. Ba'sal ladina kafaru ing siksane pira-pira wong sing kafir. Mungkin Allah Taala ngekei perlindungan ning kuwe sangka siksane wong kafir. Wa ta'awwa wa asadu banget apane barisan apane napa penyiksaane. Wa ta'awwa wa asadu banget apane barisan penyiksaane. Wa asadu lan banget apane tangkilan. Iya tekse nyiksane tangkilan takdiban iki. Kalau diterangkan Nabi Muhammad wajib perang senajan sahabat tidak mengikuti. Jadi andaikan sahabat tidak mengikuti pun Nabi wajib perang. Senajan diri. Faqala mongko dawuh sapa kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Walladzi nafsi biyadihi walladzi dumidat nafsi kang tiawak ing semu biyadi ana ing kekuasaane Allah. La akhrujanna walau wahdi. La akhrujanna iki bakal metu ingsun matu perang. Walau wahdi senajan dhewean itu. Aku tetap perang senajan tau wira melok walau waktu senajan tau aku diri. Fakor dia bisa ina roh juga nila bedris. Fakor jamu komia sopo nabi bisa ina kalong 70 apa nih roh juga penunggang kuda nih. Ila bedris subro maring perang badar sini subro. Yang akhirnya kayak itu perang. Fakar kamu pengeker sopo Allah Taala dasar kufar nih penyiksaan wong kafir. Bil ko irubi lawan numibano gemeteran. Fi kulubi ing dalam pira-pira atine kufar. Ya Allah Taala maringi wong kafir lala wedi. Wa mana ala nyegah sapa Allah Taala Abi Sufyan. Fi ilqa irrubi fi kulubi wa man Abi Sufyan. Atau teng fi ilqa wa man Abi Sufyan.
lan nyegah Abi Sufyan anil khuruji sanging metu. Kama kalau dene perkara takut dampak kamu di sapa mafi Ali Imran ing dalam surat Ali Imran. Jadi ketika perang Badar Zuhra niku sahabat sangat tidak siap perang karena jumlahnya sedikit. Ketika Allah mas sing wajib perang kuwe, la tukallahu illa Allah. Apa sing jan wajib perang kuwe mas. Maksudnya la tukallahu illa Allah. Terus Kanjeng Nabi ngendikan waladhi nafsi biyadi al-akhrujanna walau wahdi. Aku tetap perang senajan itu dhewean. Akhirnya sahabat gak mentolo terus nopo 70 sangka sahabat derek perang. Nah, ternyata tiang kafir boten wani perang. Belalah wedi. Mayyasfa syafa'atan hasanata yakul lahu nasibun. Manute sapane wong yasfa. Iku ngekei andil sapa man. Yasfa ini sangka kata syafaat, membantu, terlibat. Jadi sesuatu yang netral. Jadi kata syafaat itu maknanya sesuatu yang netral. Kenapa maknanya apa? Terlibat. Jadi syafaat maknanya melo andil. Man disapani wong yasfa, iku ngekei andil sapa man. Binanas ing dalem antarané manusa. Boten nyafaati badas wong ngekei andil. Syafaatan kelan syafaat hasanatan kang bagus. Siapa yang antar manusia ikut punya andil dalam kebaikan, maknanya hasanah muwafiqatan tegese nyocoki lisari maring syarat. Nggih, maksudnya nyocoki syarat dengan segala tahapannya. Jadi ini apa? Kalau maknanya yasfa niku maknanya ngambil andil. Jadi bukan kasih syafaat Jawa. Jadi syafaat itu kata netral sing saged. Nggih, saged ustuk milalil khairi, saged ustuk milalil syarri. Siapa sing ikut andil syafaatan hasanatan muwafiqatan tegese nyocoki lisari maring syarat. Ini sampean tulis ini dengan segala tingkatannya. Jadi syarat iki napa sesuai napa tobakote untuk tobakote. Kulo bolak-balik matur ngeten. Jadi misalnya Mustafa ketemu rondo blodor. Hukumnya cara fikih ideal itu haram. Mergo Mustafa kumpul ajna dia. Tapi cara tauhid iso wajib Mustafa dalam rangka dakwah. Kulo baleni. Ono wedok ajnabiyah. Hukum dasar fikih Mustafa kumpul ajnabiyah haram. Mergo kumpul ajnabiyah. Hukum dasar dakwah karena cawe wedok dianggap sesat Mustafa wajib dakwahi. Berarti urutan syarat itu ya sesuai levelnya ini wow. Dari segi syarat, kalau tujuannya itu dakwah ngandani cawe wedok itu, berarti dia punya alasan untuk halal, gini itu dakwah. Okay. Tapi nak wis dakwah dalam keadaan ngoten Mustafa nafsu yo haram. Lan fikir kan wonten halalin nadharu termasuk khidbah ngamar. Terus kok nazar lil muamalat. Ada transaksi jual beli. Terus nazar lil taklim. Makanya kalau matur muwafaqatan li syar'i itu dengan segala tingkatannya gitu. Tingkatannya macam-macam gitu. Itu tadi misalnya jadi boten saged ya, misalnya wonten tiyang kumpul cawe wedok karena ajnabi atau sampean hukumi haram karena ajnabi boten mesti karena kadang unsurnya muamalah, kadang taklim. Juga sebaliknya, padha wong lanang kumpul ora mesti terus salah. Wong kontake lagi ngrasani wong utawa merencanakan makar. Lah itu siapa saja yang ikut andil dalam hasanah, terserah hasanah sing muwafiqatan disari, terserah sampean. Saleh lanang kumpul lanang kok dalam rangka makar ya haram. Lanang kumpul wedok dalam rangka nafsu ya buyute haram. Jadi ini muwafiqatan disari ini dengan segala tingkatannya. Ketika cerita wali songo. Ya pun mongko ana lagu gedhe manapa nasibun apa bagian minha saking syafaatan hasanatan. Siapa yang ikut andil manusia dalam kebaikan untuk bagian. Pamanti sapani wong asfa iku nyafaati sapa man syafaatan sayatan. Terus syafaat itu kata netral. Jadi ikut andil. Jadi kata syafaat itu maknanya ikut andil. Kowe nyafaati aku maksudnya nulung aku. Elek lah dinulung. Cara bahasa Arab syafaat itu harus artinya hal baik. Ini tentang biki wonten pembanding wa may asfa syafaatan apa? Sayatan. Wa man disapani wong yasfa nyafaati sapa man syafaatan lan syafaat sayatan ingkang elek. Ya pun mongko ana iku lagu bagaimana apa kiflun apa andil bagian nasibun nawi si bagian sangka dosa minta sing syafaat. Dan siapa yang mentradisikan ikut andil dalam syafaat sayat nggih
melok untuk dosa. Bahkan lan ana sapa Allah taala ala tulise ing atas saben-saben perkara. Iku mukitan yuter sing detail sing soal mukitan artinya detail ditakkit segala napa teknis waktu sampai per detail waktu. Jadi mukit kata waktu per teknik detail waktu itu Allah taala nulis. Muktadirun diksidar sing mengiktidar sama kata qadru. Semua kadar sekecil pun dihitung di Allah. Ini umpama ya amal misqala dzarratin apa? Ya roh ma ya amal misqala dzarratin insyaallah. Wa idza quyitum bi tahiyatin fahayyu bi ahsana minha urdu. Wa idza quyitum lan nalikane den hormati sira. Bi tahiyatin kelan siji penghormatan. Wa idza quyitum nalikane den hormati sira bi tahiyatin kan siji penghormatan. Kaangkira kaya dene den ucapno laku maring sira kabeh apa ngene salamun alaikum. Fahayyu mongko baleso penghormatan sira. Al-mukhiya ing wong sing ngekeki hormat. Bi ahsana minha. Kelawan barang sing luwih apik minha tinimbang tasiyat. Auruduh. Utawa balekno sira. Jadi kalau tidak bisa memberi yang lebih baik paling enggak timpal banding. Aurud dua atau balekno sira hang tasiyat. Mane ruduhan itu sebanding. Di antaku lu gambaran untuk ngucap sira kabeh lagu maring al-mukhi sing ngurmati al-mukhayyi sing kei penghormatan sampeyan waca al-mukhayyi fa hayyu bi ahsana minha. Kama kala kaya oleh ngucap sapa al-mukhayyi atau kamu menghormati sesuai atau sebanding kalian penghormatan. Ail wajib ahaduma, itu sing wajib ahaduma, salah sijine ahsana minha au rudua. Jadi sing wajib itu memberi yang sebanding atau rudua. Wal awalu sing awal itu afdhalu utama. Jadi wau sing banyak salah pengertian ngoten niku. Suruh bolak-balik matur. Jadi syarak itu punya tingkatan. Nah, tingkatan itu sing dadekno sampean nak dadi kiai mari saling nuduh fasik. Jadi misalnya Kang Rumanto marani Abu Jahal, itu coba komentari Rumanto kancanan wong sesat. Mergo kancanan Abu Jahal. Lah anak sing husnudzon darani Rumanto dalam rangka dakwah Abu Jahal. Mulai dhisik anggere urusan ngoten niku. Jadi terus lagi ngoten. Ya dadi fasik, nggih kula bolak-balik matur. Ukuran fasik niku paling repot. Sampeyan nggak ngaji kitab taklim mutalim, alamatnya wong soleh, kancane wong soleh. Jadi sekali Rumanto jago Nabi Abu Jahal fasik. Mergo kancanan Abu Jahal. Tapi di satu sisi gini wow, kita pun anzalna ilaika litukhrijan nas minadz zulumati ilan nur. Nak sampean dakwah Abu Jahal kudu omong-omongan Nabi Abu Jahal. Jadi sampean saiki terserah Rumanto kancan. Jadi misalnya Rumanto jago Nabi Abu Jahal terserah sampean. Pikirannya sampean Rumanto kancanan Abu Jahal atau Rumanto dakwah Abu Jahal. Mulane kalau bolak-balik muwafiqatan syar'i dengan segala tingkatannya. Isal bodoh bener orang sama sekali menghindar sama Abu Jahal karena melihat dia orang sesat takut kena azab ya bener ngadoi wong dolim. Sing kancane yang bener iso wae dak. Nah niki kula tak crito kula riyen zaman rame-rame iki Gus Mir, muni kula ngaji rawuh dia bangireng rawuh di kuala kula. Rame-rame iki Gus Mir kancanan yang nakal. Kula tau takut isate. Gus ndak tenang tabloid dicerita Gus Mir kanca-kancanan wong nakal ning dulu. Jawab lho wis tenan. Nak tenan iki apa wong ora penginan. Oh sing maksud doang ngeten. Kula Gus Mir nyate apik. Niku wong sing Bali nak menawa tobat. Momo kula posisi sultan nggih curiga Gus Mir menikmati. Kula takok iku sane Gus Mir. Saiki si topik Allah Taala ning sampean itu apa? Jadi masalah syarak itu mulai Nabi sampai kiamat itu masalah. Ini wow ya. Sampai kancanan wong nakal kemungkinan itu mlebu larangan kancanan wong nakal. Atau malah bener-bener dianggap syar'i mergo wong nakal kok jak proses. Dadi ora nakal. Ini kalau bolak-balik matur. Wong sing ra gelem kancanan WTS berarti ora terlibat plus dalam nahi mungkar sing kaitane WTS iki. Kowe ra gelem kancanan wong fasik berarti ra terlibat blas ning proses wong fasik iku ben luwe meskipun kita adil kowe kancanan wong fasik WTS yo rawan kejegur tenan. Sampeyan saiki milih rawan apa milih ora dakwah blas. Padha-padha kita dinurani.
Orang tahu dakwah iblis yang merasa salah, menyatakan mereka sesat kita orang tahu nopo. Dakwah yuk khawatir kecoba. Mulane masalah itu bener Nabi al halalu bayyinun wal haram bayyinun wa bainahuma umurun. Nah pengiran itu ya lucu. Kulo nu mun survei, kulo nu sering munajat mbek pengiran, sampean agak sering kulo. Nama nyangkut hukum. Kulo munajat ora tau di sepuro. Sepuro urusane pengiran mboten kulo pikir. Kulo nu mau ngalim dhewe munajat urusan hukum. Kulo nu mun survei tak bukti. Santri nggih kancanan nakal itu kemungkinan dadi nakal. Tapi orang walian, kadang sing nakal kancanan santri luwih saleh dibanding santri sing pertama dadekno untuk hidayah. Sampeyan kita bedheki Islam ning Eropa iku gara-gara ono Islam sing ala sekuler kuliah ning Eropa. Ning Amerika juga ono Islam gara-gara ono setengah sekuler. Wong Islam kok kuliah ning Australia atau Amerika ajane setengah markai setengah sekuler. Tapi sing dadekne wong ning kono Islam itu gara-gara Islam setengah-setengah markai. Artinya ada sisi yang jelas mereka delalah Islam mereka itu faktor mahasiswa sing kuliah ning kono. Positif, negatif. Berkali-kali macam-macam tinggi. Artinya fakta membuktikan begitu. Kiai sing garwa wong biasa, sampai wong nakal, orang anti BTS. Anak itu wis gus, jadi punya. Lu langsung ra dino tenang. Wong dino ku gampang rumusé. Nak rambut nikah dino, sekali buat nikah langsung. Langsung ra rotus malah. Jadi masalah-masalah sing penyelesaiannya gampang. Wong pasar ki ngoten. Sampai nak ngalim kula namanya kok. Saiki tak bedheki. Hukum itu wolak-walik. Kula nanti mas isya hukum. Balukman kancanan fasik dari rumah Lukman fasik wong kancanan fasik. Tapi nak kowe adil. Wong fasik ku apik wis gelem kancanan Lukman. Ora balik ngono. Rata-rata wong nggih hukummu dolim. Rumah to fasik kancanan fasik. Nak kiai ini jujur kene. Kok boten enten mbah diwalik. Wong fasik ku wis apik gelem kancanan. Lho, adil lho. Ujug-ujug hukum kok sisi rumah kok iku lha opo? Wong hukum iki jihate. Iku paspor beda rondo. Kiai kok beda rondo. Keliru kan? Tambah balik. Rondo iku wis apik, ora kancaran supir, kancaran kiai. Rondo iku wis apik, ora kancaran supir, kancaran kiai. Mulane kalau mau muafi kota lisari dengan segala level. Lah sampean ndak ngukumi Lukman kancaran fasik, kok ora mbok balik. Lalu pulau mengenang ya, cerita Imam Ghazali, bahwa fiktif, bahwa Israiliyah, bahwa orang tapi tak kenal. Imam Ghazali kita pun pulau balik matur tengah. Nabi Musa itu tahu Nabi Isa, lampah sampai kelompok wong soleh. Tentang itu terkenal oleh begundal, markai ya. Lah kelompok soleh juga balik Rumanto keturunan kuasi sarangan sama mereka. Terus mau soleh kancanan wong soleh lah sih. Banget. Mau soleh kancanan wong dolim risi. Pemene dolime terkenal risi. Mbok. Lah wong dolim niku saking kepingine dadi soleh. Delok wong soleh seneng ora karuan. Secara tidak sadar, iku mlaku bareng. Saking kepingine kumpul wong soleh. Lah kok Kang Rumanto secara tidak sadar ya mungkin dah. Kemana wong aku wong saleh mlaku bareng wong dolim. Iku saat itu juga Allah ngekek wahyu Nabi Isa kandhani umatem jenenge Rumanto. Saiki dene pada titik nol. Amale tak tolak kabeh. Sing wong dolim iki saiki saleh. Mergo gelem kancanan musuh. Jadi Allah ngitunge dolim iki langsung dadi saleh mergo gelem kancanan musuh. Lah Rumanto langsung dihukumi fasik mergo nolak dekne gak ngakoni gofurku dari orang. Terus kanjeng Nabi terus ngendikan komentari peristiwa Nabi Isa ngendikan Nabi nyeritaan hadis itu mandalla dia ta'ala ala fulan Allah azkira dunuba faqad ghafartu dunubahu wa ahbatu amala. Sopo sing tau sumpah-sumpah aku ra nyepuro si A. Saiki si A tak sepuro wong sing apik iku ganjarane tak luput. Jadi ekstrim, kadang Allah Ta'ala dan ekstrim. Saat Anda anti orang dolim, Allah nggak ekstrim. Kan nggak adil. Kang Rumanto soleh ngakoni Allah ghafur. Tapi dasar rasis, ghafur be aku. Mesti nak kowe jujur darah Allah ghafur. Ya be aku ya bawon barang. Tapi manusia selalu rasis. Kita kan soleh, yakin Allah ghafur. Tapi tetap ada dasar margai. Pak Kasih Rumanto pikirannya kan tetap aja sing dolim bayangan sampean kan gak ghafur. Padahal dengan sampean adil kan Allah ghafur. Ghafur itu be aku ya be wong iku, be wong yang lain-lain.
Diganti. Waduh saat kita nyifati Allah sadid ilikop yang pada saya mungkin sadid ilikop, pada dia yang mungkin coba sampai nakalan, ngerti musuh untuk uang. Awas pengiran adil, maksudnya adil Allah versi sampai nyekong itu nyepura sampai pikiran. Markai mumpung pengiran dosa enak. Wow, Lukman kancaran nang fasik. Dia yo kancaran nang fasik. Kok ora dibalik? Wong fasik kuwi sampai kancanan. Ya, lah saiki yang berkiai ning partai di TKP di PDI terserah saiki pada level aplikasi masyarakat gampang. Kiai kancaran PDI. Kok dibalik? Oh PDI kancaran. Ya ini. Ketemu pangeran lho, kalau ora bujan hukum. Sampeyan milih contoh sisi mbok walik. Wah, wong PDI sampe kancaran kiai. Apa mbok walik? Ketua ini kancaran PDI. Milih di, sampeyan tuan pangeran. Hukum lho iki. Selama ini sampean kan milih yang pertama. Sedurunge gedeng kiai tepaan ana masalah kancaran ana partai. Bukan senjata kan ujung-ujungnya khadun nafsi kan. Jadi nak berangkat sampean ke kepedulian sosial. Betapa pentingnya orang dolim itu kudu pembimbing. Betapa umat Nabi yang baru tersesat harus ada dalil, harus ada mukhlisun minal zulmati lan orang yang sanggup melakukan itu. Saya yakin kalau semua kita melihat itu umat Nabi. Dan itu juga berpotensi jadi orang baik, berpotensi jadi aset. Ketika ono kiai mereka mau kenal atau kiai ini belum kenal, ini pikiran sampean ora urusan kiai, ora urusan wong iku. Ya urusan bopo wis dadine ya mati Nabi kan jangan mati Nabi. Itu mesti selamat deh Nabi. Ibang sampean. Lha sampean nek sok muafiqatan syar'i. Memang kalau dengan keangkuhan saya, sampean nak ngalim kula, tak walik nyaten sampean iso jawab. Lukman kancanan fasik. Selama ini kita cara melihat mesti begitu. Kok rabu walik, wong fasik wis apik kudu belum kancanan wong saleh. Nah, bener kok cerita Nabi Isa, jangan-jangan sing fasik itu bener-bener komitmen. Alhamdulillah saya kenal kiai. Jangan-jangan keluarga yang fasik semua kenal. Anake wis kancanan. Ikan radil keluarga sing fasik wis seneng mergo anake kancanan kiai. Kiai ini nganggep ku problem. Susah. Lan bener kok ceritane Nabi Isa langsung Allah duka. Sing soleh langsung dihukumi no, ora dihukum fasik, ora disoleh langsung amal kabeh tak soleh. Nah itu ya syafaatan hasanatan yang kayak apa? Nyafaati kiai kan jangan wong dolim kan nyafaati hasanah. Apa mbok walik ngene adil meneh. Ngaten mon Gus, kiai sing ngancanan wong dolim, kiai ini nyafaati hasanah. Lah wong dolime wong marahi kiai ini nyafaati hasanah. Cangkemmu. Iku artinya berarti kan ya adil, kiai mu posisi menang terus kan? Ngapi. Padahal sampai kiai sing dosa tentu kan gampang kiai kancanan rondo ayu. Kiai elek. Kiai ini delok rondo ayu nafsu birah itu kan. Rondo ini delok ngrasa ibadah delok ora. Rondo ayu bangkitno gairah. Delok wong alim ngrasa ibadah. Mergo dekne krungu ku nak delok wong alim ibadah. Lah sampean wong alime nafsu birah. Itu sering terjadi begitu. Wong sugih kepengin tobat, sowan kiai, kepengin ngatur duwe ini kiai, ben dadi zakate dadi tobat. Jelas ibadah kan, Mas. Kiai ini delok ngilerto mak. Berarti kowe kuwale kan? Malah kula sering donga mbek pengiran Jawa. Kula suwering munajat mbek pengiran urusan hukum. Ya Allah, kalau Engkau menciptakan hukum, saya minta jalan keluarnya. Kadang hukum itu tidak adil. Kula pas munajat contoh paling gampang. Ana wong ayu cek artis, cek rondo, cek perawan. Ini dolakno kiai. Semua rasa ibadah, ngurung-ngurung ngomongnya Madura betul. Nyatanya setiap uang sowan diwayah belum ya, mereka saking idolakno. Berarti dia melihat kiai ini rasa ibadah tenang. Oh kiai ora itu mantap. Apa ibadah? Pikir sekedar gak nabi empet-empetan. Berjuangan dari awake sak pekerjaan. Sama latihan kiai sowan wong sugih go BMB salam templek sak juta. Berjuang awak gak tomak wis sak penggawean. Ngempet. Sementara wong sugih nyaman. Alhamdulillah bagian iku tak aturno kiai. Biasane tak mbuhura. Ini bahasa tenan kan? Sampeyan ngiler tomak. Iku masalah mulane bener Quran. Fala tuzaku ansa ngomong ora usah sok suci.
Dalam konteks ini jelas rondo kan tidak tahu. Betul kiai atau ibadah. Kiai ini kok jadi alunan. Nah, itu aku para pikiran orang. Koyok kiai tidak salam dapat uang 1 juta pikiran santri gue atau ngekik tamu no. Pak Sono sopo tamu ngekik itu sama nyaran ngelebih kan. Terus nabi ada hukum. Kali-kali mana kau tak latih, sama nak hukum munajat berpengiran, diskusi berpengiran. Pulang bertajud istighfar tak kadar. Kalau pikir hukum, kalau diwarisi pengiran ilmu, jadi saya harus hati-hati menyangkut hukum. Gua bermunajat, mesti pikiran sih mas. Gusti pulau kia, disuani wong ahli. Mungkin tiang ahli belum pulau merasa ibadah, pulau riskan masuk. Disuani wong suge, mungkin dia merasa ibadah, pulau riskan pun. Disuani wong larat diriskan, kalau rawan istighfar. Wong larat santri sing gere-gere suan kiai kepen mengabdi. Saking seneng kiai ini istighfar. Pengubah mobil, pengubah ceti, usaha anak melayu yang di bedak. Istighfar. Kok bertanda. Rawan sedanten kan. Istighfar tenan. Urusan wong biasane racane dadi cengeng. Yang belum paling wedi, jadi posisi kayak itu paling. Jadi jangan-jangan kita mulia rondo-rondo sing suami iso wae cara Allah luwih wali rondone. Lho tenan ngeri lho. Kono ngrasa ibadah sampe nafsu ya. Langit mbek bumi. Nah itu mulane terus Imam Ghazali ngarang kitab ulama isuk sampai sekarang ngomong ganjen ulama ya ora mansuk potensinya itu. Riskan. Nah, namanya apa? Berarti enak jadi kiai cangkemmu, jadi kiai enak hukum. Tapi ibadah orang enak, itu urusan enak, urusan apa? Hukum. Paham ya? Jadi saat ini sama terserah nafsiri. Syafaatan hasanatan, abis syafaatan sayatan terus piye? Apa rondone hukum itu bisa? Memberi andil kiai itu punya biaya. Gak garu-garuan. Terus. Jadi batasan ya Pak sama antar hasanatan bisa ya tan membuat roh. Hukum meruwet kabeh itu boleh meruwet kabeh. Ada kanca kula nya. Oh, ente sowan dia ini nek segan dan siraman to kan, siram temen. Siraman to hati, siram temen. Saya nak nikah ya, apa yang untungnya nikah. Ada apa-apa Nabi ini uriskan. Kalau bolak-balik menasihat pengiran. Di maksiat itu wonten kali. Kalau dulu nanti mau ceritanya itu maksiatun tari dua kali. Kalau maksiatun anta tari dua. Biasanya nak sing pertama itu dilindungi pengiran. Tiada maksiat yang datang ke kamu. Ini mau ke jadi kiai sampai lah kiai itu tak biru juga tahajud. Jujur kalau tamu rondo menarik. Itu jadi maksiat yang tekon gue. Itu tanggung jawab pengiran. Nah kalau rambut jeruk-jeruk nafsu, jangan ya gusti. Kalau ada yang tekani tekon ya enggak tanggung jawab. Lah sing rawan sesat itu maksiat sing gue nekani. Karena nekani itu gue rewangi buat duit, bae tuku tiket gue sing nekani. Itu rawan lah di sepuro. Mergo kita duwe ikhtiar nekani. Nah, tapi jenis ditekani pengiran jadi riskan terus wong elek gitu. Teko dhewe ya riskan ditekani pengiran riskan. Wong sesat tenan. Ya mergo wonten cerita Israiliyat kan ngoten. Nek pengiran Israiliyat kalau jawab cerita, tapi memang bener. Artinya bener ada sisi bener. Nabi Daud bojone 90. Ana wong bojone wong, nek rodo sik gampang jalan keluar sakit dira. Sakit. Jadi Nabi Daud tahajud tenang. Nuwangi sesuatu tahajud keren mungkin kiai. Bareng ono malang emas. Yen pengiran lucu deh. Ini cerita kitab bukan gawean kula. Malang emas. Riwayat Nabi Daud. Nabi Daud penasaran, ono malang kok emas. Malangnya miber, betul Nabi Daud miber. Akhirnya malangnya itu di satu kolam, ini kok kan tahajud. Rodok teles wong ayu rambutnya terus Nabi Daud waduh. Wong kok ayu ning ngono. Bojo kowe 90 ora sing kok. Parane lah ngono lagi digane Nabi Daud.
Lah sampean delok teng cerita-cerita kita apa ngono. Ya teng kitab-kitab al-jurnal lah. Akhirnya malah hilang. Jadi ini sebagian tafsir sing nafsiri tentang Nabi Daud sampai Imro'atu Uria. Akhirnya Nabi Daud takok dene raja di pengawal. Sopo bocah iki biasa niku. Sudah tinggal romanto. Sopo? Cah itu sing bengi dina iki abis niku. Dadi dilacak bojone Imro'atu Uria, bojone Uria, termasuk pengawal ini. Dia ora iso mungkin Nabi Daud nak suweneng tenan ambek Imro'atu Uria. Gak iso dinikah bojone. Wah, rondo cek lumayan ana jalan keluar, perawan cek lumayan ana jalan keluar dene kae. Bojone wong. Mulane TKW iso dibela kok bojone wong. Wong Arab lho, doyan TKW iso dibela bojone wong. Perawan cek iso disela. Sak dure marhalaten bagi akate opo, soe asal dinikah cek mungkin rondo nggih cek. Nek bojone wong agak ada jalan keluar. Akhirnya Nabi Daud tidak semungkiri menjadi Nabi, terus konsultasi dengan pengiran. Dia untuk mengekang nafsu ini tak usah penggawe. Kus terus sama orang sing mungkin setengah. Dari walangnya dibully setan. Setan dia kepentingan Nabi Daud penasaran bedak diri sampai dijak di kolam renang. Lah kowe ora tau awak mau rono lah. Jadi kalau setan yang enggak ora. Mana di walangnya ngono. Gak buta setan. Awake setan. Mulane ora fatwa zaman akhir wong kaji zaman akhir ada balang jumroh. Kesetapan itu jangan saling lempar. Waktu Nabi Daud menajat ke pengiran, saya sok mungkiri seneng cawe itu, ini bisa nyata. Akhirnya nih pengiran dia drama. Ini gue wonten tiang tergopoh-gopoh, nama wahal ata sendiri. Wahal ata karena kalau kosmi istasawarun mikrob idah kalu ala Dawuda, fafasi amin kalu lah. Takut kosmani bahwa bak guna ala batin fakum bena nabil haki walatusid wahina ila sawai. Inna hadza akhir hautis wa tisuna nak jawal ya nak jatuwa kita faqal akini ya azani kursikah. Jadi Allah Ta'ala di drama ada dua orang yang melebu Nabi Daud itu dramatis. Yang dramatisnya sampai melangkai pagar tergopoh-gopoh terus Jawa. Nabi Daud kaget. Ini pas munajat di pengiran ngilangi nafsune eling wong glodor adus semua. Terus wong loro takok, kenapa kowe kok gopoh-gopoh dari Nabi Daud takok? Lha opo kene tergopoh-gopoh? Dari citoke inna hadza akhi lahu tis'u wa tis'una. Niki lho kanca kula. Dulur kula kanca kula. Dia wedhus sama kula sama. Lho kula duwe sitok lha dijaluk. Lah pak inna hadza akhi lahu tis'u wa tis'una. Naja. Wal ya najatun wasidah iki pakola afil. Iya, dia wedhus sama kula sama. Kula duwe sitok lha dijak. Cuci jenenge aku kuwi. Nabi Daud nabi kedua. Sesat kowe, wong desa amplo-amplo kok njaluk sing iki. Sidane menjawab pede, sesat kowe. Wong desa amplo-amplo wong desa beja. Jadi dia pede Nabi Daud. Mulane wadzon nada wudu an nama fatanahu fastal farara rabbahu wa qarara qiyam. Barengan gede ini, tidak masalahku. Saya urusan pedus, urusan bil. Jadi kira akul. Nabi Daud lagi sadar, nah itu peringatan kok lho iki ra aku. Tapi pas ngukumi pede, boleh gitu saya terus kok ngono di situ kok. Nabi Daud sadar. Jadi ini pede pas ngukumi ya pede. Mulane ana wadzon nada wudu an nama fatanahu fastal farara rabbahu wa qarara qiyam. Wah, dia langsung jungkel sujud mengira Gusti ini kan masalah saya. Memang tak jeling nang pengiran nang ora usah jeling, ora usah nak sampul soal siji. Siji ra kebeneran, wolu ra kebeneran, wae wae wong tenang iki sembah ora ana hukume. Ra buta walang wis kecoba. Jadi mulai riyen masalah-masalah itu terus. Masalah muwafiqatan syar'i saniki dirubah paradigma sama cara berpikir. Jadi berpikir fikih itu min jihad. Jadi jika Anda menghukumi wong saleh itu fasik mergo kancanan wong fasik, mestinya sampean juga berusaha di keseimbangan. Saiki hukumnya wong fasik itu piye? Paham ya? Ini dua balik. Inna Allaha kana ala kulli shay'in hasiban muhasiban dari sing sing. Baik jadi mongko males sapa Allah taala ali ing atas iman. Pemilulan wis setengah saking dijajak. Salam di balik salam. Nah, cara di sarang wae wong minggu jenenge rusuk kancel. Jadi marjeknya ada, tapi nak mabhum sangka siapul kalam wonten. Pemilulan wis setengah saking dijajak ratus salam di balik. Wafasat nanak sesuatu natu hadis al kafir al kafir wal mutasi al sing kita wal fasik wal muslim fasik wal muslimah
wal musalliman lan wong sing alane salam ala qaul hajat. Salam sing ra wajib dibales misale kau wong kafir bid'ah wong fasik utawa wong sing lagi qaul hajat. Waman lan wong fil hamam kang ing dalem adus. Maksud salam wajib bales kowe pas waktu sampenan nyanyi ya assalamualaikum. Kok sedeng rasa bales. Waman fil hamam wal ajlan sing mangan. Pepe salam wajib pas kowe ngulu sekol mosok salam. Wong fala ya dikurut dua alih. Balik roh balik. Mongko ora wajib ora balik alih ing atas wong akeh. Balik roh fi kulli lahir. Wa qalu kafir wa alika. Masing salam wong kafir mau jawab alika. Allahu la ilaha illa Allahu ta'ala la ilaha illa pengiran kang disembah iku mujud illa kecuali Allah. Layak semaan tak. Ini bakal ngumpulno sapa wa ta'ala kum sira kabeh ila yaumil kiamat mari dina kiamat. La ro iku ora ana kemamang mujud tinggal kiamat. Waman asdaqu minallahi qila. Waman asdaqu minallahi haditha. Waman tisapa iku asdaqu wis bener minallahi ini bang Allah pane haditha nang hadis. Pane ngendikan. Itu ora harus wis bener tinimbang Allah. Pamalakum fil munafiqin fi'atin. Pamang ngerti apa iku lakum ngerti sira kabeh fil munafiqin ing dalem nanggapi wong munafik. Lakum ngerti ing sahabat. Fi'ata ini khali dadi kelompok loro utawa pamalakum fil munafiqin fi'atin. Tegese dadi kelompok loro, dadi bedal. Fi'ata ini bisa dadi kelompok loro. Jadi orang muslim jambak ngadepi yang munafik ya tentang kelompok. Wallahu arkasahum bima. Wallahu ta'ala bolak-balik kula matur ngadepi wong fasik utawa problem dosa. Mulai riyen mesti dadi fi'atan. Ya, jadi lakum rujuke teng sahabat. Tak warai karan istiha. Tapi sampean tanggung jawab dhewe nggih, munajat be pangeran ada lho, mboten tanggung jawab kula. Iku sampean ngukumi kados kula ora mesti bener cara pangeran, kadang berarti kan gak kembar. Lan dari Imam Ghazali ada masalah yang sama tapi dilakukan orang yang berbeda jadi beda. Ya beda, misalnya kalau ngeten. Mustafa tegangan rendah, kancanan rondo iso wae rondone itu hidayah benar. Tapi soal wali ada di kancane Rumanto malah sesat. Jebule Pak Yai ya belum jawab. Padahal foto masalah. Sama rondo kultus sing kiai, gara-gara Rumanto rubah. Soal kultus sing kiai roh Mustafa malah mantep, tenan macam aku merem. Lagi yang sahabat ngadepi wong munafik ngoten iki. Ana sahabat sing ekstrem, wong munafik ku bunuh, gak usah kancani uga wong fasik. Bagian enggak, itu saudara kita harus kita selamatkan. Itu biasa. Paham kok ini? Masalah yang wedok yang kula bolak-balik. Perempuan tuh dia pada level netral. Kula bolak-balik masuk. Perempuan pada level netral itu pokoknya kepengin duwe bojo sing sayang. Dirabi kernet yo gelem, dirabi syukur yo gelem, dirabi wong fasik yo gelem, asal saya. Paham? Dirabi ora salat yo gelem, asal saya. Netral. Dirabi santri yo gelem, asal saya. Dirabi kiai yo gelem, asal saya. Ini memang repot. Sekali dirabi ora salat itu turunane ora salat, sekali dirabi kiai yo anake langsung gus. Proses yang kayak ini terus sampean repot nambahi. Mulane kula niku jaja wau Said Muhammad tak dongakno. Said Muhammad itu termasuk ulama besar yang punya keberanian rabi biasa. Ya, termasuk sing rabi jarang. Karena memang SD itu ngono bener Said Muhammad. Wong wedok sing netral iki kan iku mau orang wedok sing netral mboten ada pacar ya ora fanatik seneng si ati dengan ditani si netral. Pokoke standare di bojo sing sayang karo mantu. Dirabi ora salat ya gelem, dirabi santri ya. Sampeyan gara-gara rutin sok suci mau rabi mergo saiki misale ora santri. Kemungkinannya kan hanya dua itu, nak dirabi ora salat ya anak turune iki ora salat. Dirabi santri ya belum salat wong netral. Lah kita kadang-kadang sok suci itu antipati tenang, rabi wong iku antipati. Uga ngrasa kesucian kita terancam nak rabi dek. Akhirnya ketika faktane dekne dirabi wong ora salat, kadang kita nyesal. Wong kok belum dirabi ora salat. Kadang dia ora belum rabi. Dan ini dalam masalah-masalah yang begini itu repot. Itu tidak hanya menyangkut rabi kalau masalah kancaran ngoten. Banyak pemuda yang pada posisi netral. Ini sing cek golek karakter, golek bentuk diri, golek jadi di kancani kiai yo gelem, di kancani santri gelem, di kancani geng-geng macan tamil gelem, wong netral. Dia butuh iku gak ning omah diamui wong tuane. Karena santri semuanya nganggap mereka fasik gak gelem kancanan. Ya mereka sing gelem kancani kan padha geng kan. Jadi masalah-masalah ini mulai ya. Saya itu gak pati cocok kalau mantan Gus Jawa Timur, tapi dari segi ini kok ada cocok ya. Gus Jawa Timur ngegang yang doho, ngegang yang mal. Kadang nanti pikir ada sisi positif. Kemungkinan yang nakal yang mau lorot tak.
Nak ana kiai ngalahi utawa Gus ngalahi ya berproses menuju hidayah. Nak ana sing ngalahi ya tetep ning lingkaran setan. Tapi sekali ngancani hukumnya kemungkinan ya loro iku. Kowe ngukumi Gus kancaran fasik dadi Gus fasik. Apa wong fasik gelem kancaran Gus rada rapati fasik. Jadi masalah syafaatan ini umum di urusan Gus, di urusan cewek, di urusan duit, di urusan dunia. Kemudian saya masalah haji gimana? Biro-biro gelem kaji, fase-fase lah gelem kaji. Apa mbok walik? Kabeh sangi suci ini. Dumbang ambung bintang plus blodor kan. Ilang sakral. Wong haji kan agak sing kecil kok. Buar karo artis-artis wayu-wayu blodor bar umrah tetep blok. Wah, hajar aswad saiki payah. Betul. Betul. Hajar apa sing payah gara-gara kecewa. Iku hajar aswad kok di kula di kanca santri-santri sing usuk-usuk nak takok kok. Piye Gus cara jenengan artis-artis tetep buka aurat kok haji cara jenengan piye? Kowe ora hukum cara Allah dhewe. Iya. Cara Allah tak hukumi bener apa nyalahno ke apa? Sing hukumi salah cara Allah bener apa? Hukumnya Allah. Iya bener. Iya. Kali-kali dadi santri sing kesatria. Ngono iku hukume Allah. Cuma ila Allah marji hukum, fa'ilah hukum, soalnya kabeh itu urusane Allah nek. Lha ora tuh masalah blogger kok ngambung hajar aswad. Cek ngambung hajar aswad cek ora blogger sarah ora ono kaitane ngambung hajar aswad. Pas blogger pas ra ngambung itu haram ora ono orang. Pas ngambung hajar aswad yo boleh haram. Blogger itu hukum haram. Ora ono kaitane dengan ngambung hajar aswad. Ya ora ono kaitane. Hukum blogger itu haram, ora ono kaitane hajar aswad, hajar aswad ora ono kaitane. Sing mesti bener ngambung hajar aswad nek niat ibadah. Nggih, sampeyan ngeten misale. Wong cawe tok gak nutupi aurat utawa maling, jelas maling. Terus ngambung hajar aswad niat ibadah. Ya hukum fikih tetep baku. Dari segi pakaian enggak islami kalau cekak. Jelas. Tapi dari segi ngambung hajar aswad islami niat ibadah. Masa bisa mengatakan kita rumah tuh suan kiai islami, kiai. Belum ada sarang ora nutupi aurat. Dadah hukumnya, ya orang hukumnya kita itu. Bang, jadi hukum kayak orang mangan butuh ngombe apa ora? Siapa itu? Wae mangan ya mangan, kok wae ngombe ya ngombe. Gak iso pecampur aduk. Tapi mangan gak ono ngombe ora iso. Jadi kalau mangan bareng ngombe ora iso padha. Hukum itu kayak itu. Jadi boten sakit dicampur-campur boten sakit. Lalu kalau cerita Nabi Isa tadi kan tidak adil. Ketika orang fasik berdoa Allahumma ij'alni minhum, ya Allah kula kepengin karo saleh-saleh. Sementara kita nutup rahmat Allah taala, naudzubillahi minhum. Naudzubillahi minhum. Itu enggak adil. Sangat tidak adil. Paham ya? Mulane paling bener model Nabi Muhammad ini hebat banget. Nabi orang dolim, wa mati kaum fa innahum la ya'lam. Itu kaum saya ya Allah beri hidayah. Sampai soleh pas-pasan, naudzubillah. Coba ora mari-mari. Tak soleh-soleh sampai soleh Nabi. Nabi orang sesat. Wa mati kaum fa innahum la ya'lam. Sampai soleh pas-pasan lah. Tobat. Allahu la ilaha illa huwa subhanahu wa ta'ala kiamatil arifah ya man astagfirullah wa hakim. Fiata ini dadi rong kelompok. Wawa udah begini bu fiata ini. Wonten sing kelompok anti total, wonten sing kelompok mentolerir. Dirian sahabat itu menyikapi orang munafik itu ada kelompok ekstrim, nyuruh bunuh, nyuruh musir. Wonten sahabat sing toleran. Iku piye wae muslim. Jadi ra usah bunuh, ra usah diu. Padha nganti sakniki wong munafik kan gampangane nanti jae tiyang fasik. Ya padha sama nek wong muslim fasik utawa wong wedok fasik, kemungkinane kita ale. Wong mukmin mesti pisah rong kelompok. Ono sing darani iku fasik ora usah kancani. Ono sing menjadi itu dia mukmin. Kudu diti. Ora sampeyan nilai iki. Salah misalnya ngerti Allah. Kula amal-amal iki urusane hukum mbek pangeran, ora urusan mbek kula. Wa ta'awwalu arkasa bi makasa. Wa ta'awwalu arkasa iku nolak sapa wa ta'ala munafik. Bi makasa sebab oleh nglakoni sapa. Lah anak sikape Allah Taala jelas, karo munafik gak jelas. Ya padha sikape Allah Taala ning fasik jelas, asal masih dalam kefasikan Allah gak jelas. Ya tapi itu sane fasik niku wis sisine kathah. Jadi ora bolak-balik matur. Ana wong wedok ora nutupi aurat, ana wong sugih cek doyan riba. Nggih, ana wong melarat cek tombok togel. Dari segi wong melarat tombok togel fasik. Wong wedok gak nutupi aurat fasik. Wong sugih doyan korupsi, doyan togel macam-macam fasik. Tapi Allah Ta'ala selalu ngekei kesempatan orang mendapat hidayah. Ini wah misalnya wong gak mentobok togel rasa dosa tuan dia. Ono cawe itu
Orang tahu nutupi aurat tapi sadar. Sebelum pancanan kiai itu enak timbang kancanan yang fasik. Kalau ide ini kancanan yang fasik itu kedulanan kancanan kiai atau digawe dolan. Tapi terus tidak adil kiai ini menghukumi itu fasik. Dia tidak mau. Dimulai zaman Nabi dia coba ini gimana? Nanti ketika Nabi nggarwa Maria Al-Qibtiyah, seorang itu sahabatlah melahirkan polemik. Bahkan nanti saya ini jadi misteri hukum itu termasuk nikah apa amat. Tapi Nabi komitmen yang Maria malah duit turunan ke Maria. Tapi baru kayak Maria malah Mesir jadi Islam. Saya ini Mesir jadi negara Islam baru kayak Maria Al-Qibtiyah. Qibtiyah Qibti. Tenang kalau mau tuh. Andai kan ada keberanian santri senior. Mereka ya bolak-balik bener seharusnya meniro ngilangi BTS bukan. Sekali buat rapi langsung jenenge gak zino. Jadi masalah itu sederhana. Bodoh, betul-betul belum tertinggal dalam. Kali buat rapi jilbabnya jilbaban. Jalan keluar itu gampang. Nah, tak apa gelem ambek cah lunak-lunak ngono gaul. Masalah salah sampean lunak-lunak ora usah. Tapi yang jelas, potensi netral ini loh, kemungkinan ditarik ilah hadza wa ilah aturi dunantono ngarepno sira kabeh anta yen to ngekeki hidayah sira man ing wong adalah wong nyesatno sapa Allah wa taala. Apa kamu hendak memberi hidayah wong sing disesatno Allah taala wa may yudillahu falan tasdala sabila wa man disawan wong yudil nyesatno sapa Allah falan tasdala mung nemu sira mari masa jelas. Waktu kodo arep sapa munafik lawan takfurun apa wong akeh paling aman yo berjamaah wong akeh saged munafik saged kafir lawan takfurun lamun dadi kafir sira kabeh kama kafir kaya oleh kafir sepuh takfurun namung kono sira kabeh iku sawaan iku di perasaane wong munafik ya sampean kepengin dadi munafik perasaane wong kafir ya seneng nek sampean dadi wong kafir ya padha perasaane wong nakal ngoten misale teng desa ono WTS perasaane WTS aku ngene dikucilno Muga ngomong doko al kafir ya enak kembarane ya. Akeh mulai riyen ngoten. Rasane wong kafir ki ngoten. Muhammad bedani sing kafir bareng-bareng rame-rame ra enak. Togel ki ngoten. Ning desa ora togel wong 5. Nombok togel aku tok 5 dikucilno. Muni terus do wong kiai lah juga togel ra enak rame-rame to. Togel dene waktu lho tak turuna kama kafaru fata kuruna napa? Sawaan. Jadi kecenderungan orang itu sama. Ingin komunitas atau aktivitas yang sedang mereka lakukan diikuti orang lain. Jadi perasaan orang tombok tegel, aku diikuti loh mereka tombok tegel. Mungkin dia ini tombok enak rame-rame. Perasaan orang ini tarkem gini ngoten. Wong sih diikuti loh. Tapi wong gelem enak terus. Bahkan kalau kucil-kucilan kan wong gelem kabeh. Wong kafir gini ngoten. Ketika Nabi punya komunitas Muslim, perasaannya waktu loh tak turuna kama kafaru, kata turuna apa? Mulai riyen saling tarik menarik kabeh kepengin dadi komunitas dadi kelompok. Mulane sing hati-hati. Lah padha ketika kiai kancanan wong dolim kepengine kiai iku ben dolim iku kaya kiai. Nah niate apik. Lah kan adil karo mantu ketika wong dolim sowan kiai kepengin merubah soleh, kita ngukumi dolim kancanan aku ben aku dadi dolim. Tapi nek padha lanang niku ora riskan dolim. Sing sitok wedok lho mari rawat. Sedurunge kiye dolim. Itu paling masalah itu masalah tenan. Itu langsung jadi kiai paling abot itu ibu radil. Makanya kalau protes be pengiran. Tenan masalah itu kalau nyimpan protes be pengiran Gusti kan radil. Mriku delok kula ibadah kula delok dosa radil. Jadi kula tunjuk perlindungan tenan. Nah perlindungan tepat Pak Said Muhammad. Waktu untuk wali cuma njuk ngambil tepat. Akhirnya perlindungan ya kepengen dineka. Yo hak ya nyaman ada sempurna kan. Urusannya ora. Misalnya Romanto lawan itu ora gelem, Romanto lagi milih, ora loro. Dine kara kena ora gelem. Ngilangi lali gak iso eling terus. Mulane Allah Taala nyindir alimah wa annakum satadurunahunna walakilla wa iduna sirran illa antatul kalam. Wong Arab nak wis rondo telus, wis ora iso gak nafsu. Mulane sampai zaman Iddah wis dilah lama. Saking wong Arab ku tegangan tinggi. Lalu wala junaha alaikum fima aradtum bi min khitbati nisa aw atnantum fi anfu. Wis itu wis rasa wah ora dia wis rebutan wong. Terus Allah Taala gawe hukum asal gak sorry full khitbah oleh.
Roket bae kudu nganggo kinah. Tapi wong dhewe kadung seneng, apa mesti ngilani. Wong niat hebat cek kinaya cek ora kan kadung seneng. Lan Allah Taala ngendikan alimallahu annakum satadkuruna guna. Mulai lah eling terus kadung. Mulai di dalam Jawa kita ambil. Wes kadung eling, dinikah gak kena praloro sampe. Kadung disuwani rodo mbok nikah ra gelem kowe kadung eling terus. Ambil bojo men kadung rapati sedek ora koyo iku wis repot. Kok Nabi Daud mau, aku duwe 90 songo ora ono sing koyo. Lah nek 90 songo ora ono sing koyo iku mesti duwe sitok mesti ra koyo. Mau dikoe iki 90 songo. Paham ya, jadi pengiran itu seni, jadi gak bisa coba seni. Yang jadi kiai itu nyorok. Fata kuno namun kono siro kabeh sawan bodoh. Fata tetap itu mongko sengalap siro kabeh itu saking kufar untuk sama munafik awliyaan beberapa kekasih. Hatta ini ciri fisabilillah. Orang-orang munafik itu nggak boleh dijak kancanan sehingga nunjukno etikat hatta ini ciri fisabilillah. Sehingga belum hijrah fisabilillah. Jadi cara saniki wong fasik ora nek dikancani, tapi kalau sudah menunjukkan etika meninggalkan fase misalnya gelem sowan kiai, gelem takok-takok agama, berarti sudah mau ngakui kita. Kaya niki tiyang kafir oleh diri kancani, tiyang munafik oleh dikancani, hatta yuhajiru bisabi. Lah tetap batas akhir wonten. Jadi orang fase gak oleh dikancani, tapi ketika dia wis sowan kiai, berarti sudah pada batas dia belum setengah so. Mana terserah sampeyan, kiai kancanan wong pidi, apa balik wong pidi iki gelem kancanan? Ya, terserah sampeyan. Asal sama ngukumi ra nuruti nafsu, ra nuruti gedeng. Entah Allah mongko lamun minggu sapa akeh fakulu. Mongko ngalap sira kabeh minggu akeh iso munafik iso kabeh. Waktu hukum hatu wajah tubuh. Ini diwae metu sira kabeh munafik. Wala tatakhuzu. Ojo ngalap sira kabeh misale munafik walian ing kabeh wala nasira. Ilala dinang soalino akeh yasuna kang padha njaluk iltijak, yaljiuna manane njaluk perlindungan sapa akeh ila covid maring tau. Cara saniki suaka politik. Jadi orang kafir nggih minta perlindungan satu negara yang negara itu punya perjanjian damai dengan jenengan. Misalnya ngaten nggih. Kula niki nggih Nabi Muhammad itu kan komunitas negara Islam, komunitas muslim. Dua musuh wong kafir. Ya boleh, musuh wong kafir ini. Kafir ini sebetulnya harbi. Tapi ketika mau diperangi Nabi, dia minta suaka politik negara sing dua perjanjian damai benar. Nabi jenenge napa? Illal ladina yasiluna ila qaumin sing bainakum wa bainahum mitsaq. Orang-orang kafir itu di mana saja kamu perangi, waqtuluhum haitsu wajadtumu. Kecuali ketika kamu mau merangi, mereka yasiluna ila qaumin bainakum wa bainahum mitsaq. Jadi pas sampai buat perangi minta perlindungan negara, sing negara ini dengan negara Islam di perjanjian damai. Paham ya? Jadi kurang lebih perangi. Terus ini suaka politik. Ila moderian nggih mun wonten iki suaka-suaka politik ngoten. Jadi Nabi gedeng tiyang. Ngoten iki supaya gak dibunuh sahabat teng kelompok sing duwe perjanjian aman kalian Nabi. Paham? Nah tiyang ini ku mangkal nak tiyange, tapi itu tadi dia iltijak ila qaumin bainakum wa bainahum. Ila qaumin maring kaum bainakum iku untuk antara nira kabeh pira misakun te perjanjian. Tegese perjanjian sing aman kelan aman Nabi maring wong akeh. Waliman wasala ilaihim. Lan maring wong wasolakan semoga sepeman ilahi maring ikilah kaum. Mulai riyen nggih wonten abdul bil aman, terus saniki suaka politik. Jadi wonten perjanjian suaka politik. Audia hukum ta teko sapa kaum ing sira kabeh hasirat khale beku apa sudu beku dokot. Manane beku niku sudah tidak punya niat perang sama sekali. Hasirat sudu. Wis beku apa sudu matine wong akeh ayu kok dhewe ento matene merangi sapa akeh ing sira kabeh. Atau satu komunitas kaum sing dengan kamu Muhammad itu ada niat perang blas. Awil koti itu merangi sama kaum wahum yang kaum. Mereka gak pengen merangi kowe, ora pengen merangi kaum dhewe. Jadi cara sakniki kaya wong kafir pasti. Kaya zaman londo Mas. Ana wong londo, yo ora setuju Belanda jajah Indonesia, tapi ora ikhlas misale wong londo digoroki wong Jawa. Mulai dhisik ngoten wong kafir sing tipikal. Yo ora ikhlas wong kafire merangi Nabi Muhammad, yo ora ikhlas nek Nabi merangi wong kafir. Kowe ra ikhlas kabeh dene. Nek ana pembunuhan ora mulai nggih wonten komunitas. Berarti cek sae. Dia tidak mau merangi Nabi. Ayu qatilukum hasirat sudurum ayu qatilukum ayu qatilu kaum. Jadi cara riyen kok Belanda, LSM Belanda kan ngoten. Dia ora setuju Belanda nyerang Indonesia. Tapi dia ora tega ora ana wong londo do dibelai
Di sebelah wong Indonesia. Jadi ya netral. Kados saniki lah, kados Kiai Saleh kan ngoten. Kiai yo lucu. Dene gede ngomong fasik, tapi misalnya krungu fasik dibacoki kena aib bisa akeh. Bisa akeh. Jadi kepingine yo ya aman-aman ae. Intine wong intine kepingin aman-aman ae. Walau saya mau melamun ngersakno sapa Allah Ta'ala la salah. Yektine bakal nguasano sapa Allah Ta'ala gum ing wong akeh ala ikut ngalah ing atas sira. Palapa talu mongko iso merangi sapa wong akeh gum sira. Iso wae Allah Ta'ala kaya kemenangan mereka kowe kalah. Fa ini tadalukum mongko lamun mecat. Maknane itizal maknane mecat itu tidak mengganggu sama sekali. Maksudnya itizal memiliki kalau mereka tidak mengganggu kamu sama sekali. Melane terusane atas falam yuqatilukum. Jadi itizal mereka artinya apa? Falam yuqatilu mongko ora merangi sapa ngakeh kuwi sira kabeh. Wa alqau lan padha numibakna sapa ngakeh iku maring sira kabeh asalama ing perdamaian. Mereka orang merangi kowe bahkan ngajak damai. Pama ja'allah. Monggo orang gawe sapa wala kupari sira kabeh ali ngatasi kufar sadilan ing dalan. Etori kan di dalam artiklan ala kalau kasihan mate. Jadi anggere wong kafir kok mun mboten merangi jenengan, bahkan mereka ngajak damai wa alqa ilaikumus salam. Iku Allah gak ngekeki mandat teng sampeyan merangi. Kalau Cina haram kok merangi. Pokoke satu komunitas kufar sing ora merangi sampeyan bahkan ngajak damai wa alqa ilaikumus salam. Iku ora oleh mbok perangi. Fama ja'alallahu lakum alaihim sabila tariqan bil akhdi wal qati. Iku terang sae. Dan ngajak damai nggih macam-macam. Kalau antar negara nggih bentuknya formal tanda tangan. Kalau kultural nggih misalnya Cina itu dagangan mbek sampean yo gendeng. Mana ibu pacar yo gendeng. Mbok beda yo gendeng. Berarti ngajak damai. Ngajak damai macam-macam. Kowe sing tersesat pokoke dadi Islam. Pacarane mahasiswa tepat-tepatan. Dakwah. Ndek ni sangko kafir nak noe. Tapi yo iso wae kowe sangko Islam dadi kafir. Pokoke wis ngono-ngono iku risane minjate. Jadi hukum kudu minjate. Paham ya? Tapi yang jelas kalau orang kafir itu iktizal, falam yuqatilu kum alqa ilaikum salam, fama ja'ala walakum alim. Sata jiduna ni terus nang masalah ini sak teman, malah besok diwaca rumpah. Sata jiduna bakal metuhi sira kabeh akhirina ing kelompok sing liya. Yuriduna ingkang ngarepno sapa akhirin ayak manukum yen to ngakati aman sapa akhirin kang sira kabeh. Iku bi hari iman indah. Ana kelompok liya sing aneh. Ning ngarepem yo ketok iman. Waya malu kaum mahum lan yo ngarepno sapa wong akeh yen to aman kaum mahum ing kaum wong akeh. Itu ada satu komunitas, satu kelompok sing mereka ingin ora perang ambek kowe Muhammad. Tapi ora kepengin perang ambek kaume. Kowe pengen aman kabeh, ambek Muhammad yo aman, ambek kaume yo aman. Tapi ketara asline kul lama rudu ila fitnati urdi sufiya. Kul lama rudu nalikane den balekna sapa ngake ila fitnati maring fitnah. Ketika mereka ditawari maring fitnah, aidu ila sirki gajak sirif urdi sufiya. Mongko terjebak atau jatuh sapa ngake ing dalam fitnah. Ketarane ketika dijak fitnah iki sirik cek maksiat itu ketara asline terus langsung bergegas. Urdi sufiya manane waqa'u asad dawku tumibo kelawan sak jero-jerone tumibo. Nanti supaya ini cerita tentang fakta sosial. Kalau termasuk ayat ini ayat sosial. Tapi kalau ngerti cerita tentang zaman akhir paling kroso tentang partai. Tapi rasa nyontok partai lah. Misalnya komunitas. Makanya bahasa saya tadi netral komunitas. Entah itu negara, entah itu partai, entah itu santri, entah itu ustaz. Kadang kan wonten nggih komunitas yang nakalan. Kancanan kiai yo gelem, kancanan fasik yo gelem. Ketarane nek diuji fitnah. Saiki ono acara nyabu gratis. Ono tontonan dompet gratis, ketolak asli, nak oleh rasa nengia. Itu dianggap problem ngalami acara musuh. Jadi wonten nih maksiat itu wonten kali. Ono maksiat aktif, wajan jadi germo, enggak germane sarkem. Wajan jadi bandar obat itu jadi maksiat aktif. Dia tidak sekedar maksiat, menciptakan maksiat. Bandar mencipta, dia mampu pemilik nikah, pencipta maksiat. Ono maksiat pasti. Dan maksiat pasif ini yang saya katakan tadi, mungkin karena tidak tahu. Jika Nabi ngintikan Allah masih kaum fa'innahu, mungkin faktornya tidak tahu. Atau lahir dari komunitas yang kayak itu. Mulai cilik roy dene urip ora salat, mulai cilik roy dene urip ning komunitas ora salat. Kelompok ini itu netral. Tapi nanti diuji sampai pengiran ulama rugi bil fitnah. Ketika diuji fitnah melok endi? Ilmu. Wah, ngono tontonan dangdut gratis. Ono togel gratis. Ono pesta sabu-sabu gratis, ini ketara asli ini, nanti kemana?
Badulnya dia kemana? Jadi ulama rubi lagi tadi begitu dia ketawa. Lah santri gimana? Santri tasawuf di diri tasawuf gitu. Mereka macam orang duit yang harus petang. Kau ketawa badulnya buang di ibu pilkada. Ketawa kok ada diuji ulama rubi lagi. Nah, dari nomor mantap khusus. Dari nomor Mustafa merem orang itu urusan orang diuji. Mulai Nabi nguji wong wedok, nguji wong lanang saleh tembunge Nabi sab'atun yuzilluhum wa yauma la zilla illa zilluh tembunge Nabi kan wa rajulun da'at bu imra'atun datu hayatin wa jamalin faqala ini aku ukurane kan diuji kan wong sing termasuk diuji awan orang-orang makar wong sing dijak wong wedok ayu da'at bu imra'atun datu jamal tapi tetap muni faqala ini aku bukan rom teruji atau dijak atau ora tapi memang sekarang enggak zina, sekarang enggak kegoda urusannya orang diuji daat dijak kantor urusannya enggak bisa macam beri apa ruang ya itu berarti orang diurut ilafit fitnah dan misalnya saya ikut itu orang rapati sholat, rapati santri gua aja menarik kalau bintang dia, kenalan itu lo siap jinan nikah milih santri memilih itu hati itu penceng, abis itu orang hati itu anak asap menarik ukurannya itu badulnya duci jenis da'adu imra'atu datuman ibn wajamalin ukurannya itu urusannya da'adu waduh kira seneng duit zaman mondok dia ini melarat aku dididik sufi kona dia ini melarat santri ini melarat cocok melarat batasannya kona urun teruji kulama rudu ilang fitnah karena orang sudah juga ada pantasnya kira sudah dan buatin dinyak tiang fase jangan sakit juga bila di rumah ini. Nah itu ujinya itu rutu hilal fitnah urkiso morawul. Waduh semasbur gak istiqbat, orang diuji. Rasanya juga, ono cam melok, piring pecah, lentak tau raya. Istiqbat itu diuji lah udah no. Biasanya anak dijak di tibur harus kita tabok. Bareng dia pembantu dari santri, kan kuasa ono sing tak ambok nak dibantu. Itu istiqbat, jadi apa sampai soleh orang istiqbat, orang rasanya ya maksudnya orang rasanya di santri, di candal, orang rasanya diuji nanti anaknya sampai tiba, tiba-tiba dia orang gak ada sebuahmu piring pecah rasa kan jadi apa ngarap otoriter, perkara nyetri kau pembantu mecah piring jadi orang rasanya di pembantu rumah itu minta apa zaman ngarap, pemain pecah piring anak itu tiba, no? Saya ini tiba pembantu urusannya ya ketora kan Fir'aun umat kan itu sini urut duit hati nanti urut itu berakhir brand besar urut itu ya ada gaya ada dosa suci tahu di rudu hilau fitnah pengiran ora bodoh gawe ukuran langsung lama urut ukurannya lama rudu ini Fa'ilam yatasi bikum lamuram Certi apa ngake kumisiro kabeh Wa yulkulan orang ngibakno wong akeh ilaikum assalamualaikum alam yulku asap nih assalamu ing perdamaian walam yakufulan orang nyegah semua akeh dia fakudu monggo ngalap sira kabeh wong akeh waktu guru hai sakit tubuh lan merangi sira kabeh wong akeh sakit tubuh sakirane metuki sira kabeh ing wong akeh wau sesuai konteks iso kafir iso munafik iso macam-macam wong ngaji paling kali sinten ing dalan sisuk kula menawi Selasa sonten wangsul Makanya kemungkinan itu ngantar terbu. Tapi besok bisa ketemu di sini. Fakuduhum waktuluhum haitsu tatumbuhum baulaikum jalna lakum. Baulaikum demo kono-kono wong akeh sing marai fitnah iki. Iku jalan gawe sapa ing sunnah kumani sira kabeh alih ngatas wong akeh. Itu orang-orang yang ternyata setelah diuji fitnah jatuh sultanan ing kekuasaan mubinan kan jelas. Artinya kekuasaan memiliki burhanan bayinan zahiran ala qatlihi. Kalau mereka benar-benar lebih cenderung ke fitnah, berarti oleh mbok perangi. Ya sesuai levelnya tadi. Misalnya orang munafik setelah diuji lebih simpati sama orang kafir, ternyata bila kafir berarti munafik ini jelas hukumnya kafir. Masalah maksiat ngoten. Sawangane seneng kiai seneng fasik. Ketika diuji kecoba kok luwih milih fasik ya ketara berarti orang melok kelompok kiai kelompok fasik. Kan ketara to karo mantu sawise netral bagi kiai gelem pacaran fasik kelang. Tapi ketika diuji fitnah badule ketara. Mengihai. Paham. Ini.